Bintang ewa iki lek, ayo gek diramongne lek. Ya gek diramongne ya. Iya ya. Lek Tony. Nah ini saya mau ngirisin ini. Iwangi mak we. Like a hell cat. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah kali ini saya di rumahnya mak we lagi nih guys ya. Nah sekarang saya mau lihat Kakong sama Mak Wek lagi apa guys. Nah ini Lek Tony sudah bangun. Lek Tony tangi iki Lek. Ngewak-ngewak e Mak Wek karo Kakong Lek. Ngewak ya. Nah ini Kakong sama Mak Wek itu repot terus guys kalau setiap pagi. Nah itu Kakong sudah jerengi pupuknya. Nah ini guys. Singir si Kakong ya muka siki pagi-pagi nih guys ya. Nah, Lek Tony wis tangi dengaran tangi lek yamine lek. Wis tangi. Lah iya dengaran yamine tangi. Sampean suwi serat tau wayangan lek. Wayangmu ndi? Wayang. Lah iya ngopo ora tau munggo. Eh? Turu. Wayange turu. Nah, ini Kakong. Lah sampean ra golek iwak, Kong, saiki. Ora, iki mung bae krupuk. Ini wae mak wae wae kong. Besok paling besok boleh. Besok boleh. Dan besok apa gawe neh kong? Besok buku gawe neh. Pagi gawe terus. Gawe terus pokoknya kakong nih guys sama mak wae. Nah ini Lek Tony sudah mulai ngeleri. Nah sekarang saya mau lihat mak wae apakah sudah masak. Lah kae mak wae malah wis gawe kerupuk guys. Lekis ngadoni kerupuk mak. Nah ini mak wek malah sudah ngadoni. Dina Jumat itu mama pengajian ber. Pengajian kan di yasinan lah. Yasinan ah yasinan boleh ini party. Nah iki karena mak wek yasinan kayak iki anu ngepen kayak iki di sini mak ya. Ini kerupuk. Jam 12 rampung. Kudunya jam 12 rampung kayak mak wek arep. Budal yasinan. Nah iki mama iki gak sore ne, Mak. Ora nanti to. Rewang. Ore, Pak. Eh sore nek dino prerane, Bang. Rewang terus nek, Mak. Sesuk lanjut piye nang gone wong mantenan kuwi, Pak. Ngendi? Mbok Budi. Pak Budi. Pak Budi. Kancanane bapakmu. Mentor. Rono berarti, Mak. Heeh, sesuk. Saiki isih rewang. Sik rewang cedake kene. Nah ini mak wek sudah mulai ngedal. Lagi apa sikat mau mak? Wes. Sampai apa sih masak mak? Wes masak semateng lah kak mak mau. Wes masak. Dia mau ngarep meruput lima. Oh, ngarep meruput guys. Nah ini mak wek sudah masak. Masak apa ini guys? Masak apa mak ini? Kangkung. Peseng kangkung. Peseng kangkung sama goreng tempe. Sama ada tahunya juga guys. Jar mak wek ben cepet masak kangkung sing penak. Nah iki oh iya iki kan dina Jumat kakung ora golek iwak mak ya. Nek dina Jumat prei kakung guys. Nah iki suasana di belakang. Nah ande ndek ingi rewang to mak sampean mak? Sapa? Ndek iki rewang to sampean? Lah iya kayak kerupuknya harus tak tok nih malah hujan. Orang hujan mendung sedina utop. Lah iya. Orang yang panas pas. Kayak kayak gerimis setidik itu kaya. Ya, rata gerimis cilik-cilik tadi. Harus tak tok nih malah. Mama kebalik kok kaya. Urung wayah mak balik mama. Lah. Kaya ini anu rautan tapi kena-kena angin. Lumayan yang kok rata asa. Ya apa di BP kaya? Iya, mak buat ini. Lah kuwi opo serampung mak sampean iki wis iki mak wek sing ngadon iki wis rampung guys tinggal dikasih dikukusi ke sana cepat mak ya cepat iki lah sampean wis mak mak ora kayak mak mak iki di sing kok nyambi heeh kan kok sarapan ose heeh iku aku oh. Nah sekarang saya mau lihat apa lompongnya mak wek guys wah dhuwur-dhuwur lompongnya mak wek guys. Iki lompong sing disayur sing ndi guys? Apa iki? Apa iki sing disayur guys ya? Sing cilik-cilik iki. Te ambruk-ambruk ngene guys.
Lompongnya mawek kok ambruk, guys. Sing gede-gede ora malan, guys. Nah, ini ada terongnya mawek juga. Tanduran. Lompongnya tak ambruk ya. Jalak tekok mawek, guys. Mawek. Letek lompongnya nduri ambruk sing cilik. Kita dibabati mamak wingi, mamakmu di sayur. Dipean rek lek dipak. Wes diret ngono ya. Nek sing gede-gede kae apa bentul. Bentul. Dadi lompongnya nek kursi sing cilik kae, Mak. Enak nek cilik iki nek gede kan enggak lama. Kegeden. Gedhen gatel. Ya, berarti sing dicukuki malah sing cilik kuwi, Mak ya. Mare wis semen-semen ngono tadi. Heeh. Sing dicukuk malah sing cilik, guys. Sing gede kae ora, guys. Berarti sing ngambruk emu berarti rambruk Mas dibabati ndengi kuwi ya. Mamak sing mamak iki. Heeh. Itu kenine sudah blak-blak lho. Blak wis sarp siap di tang ning ngono guys. Nah, iki ane wis siap. Kayak mak anu kakung sing ngiris, Mas. Heeh. Berarti iki sesuk ngirisnya, Mak. Iya, iki jalane garengke rong gawean kae garengke terus sing sak garengke gumbang-gumbangke sing wingi kae. Heeh. Sing wingi kuwi nek garengke iki potong gareng enak ning kan blas. Orang enak sing apa? Nene garing. Kuwi ning ngene garing iki. Dina iki kok garing sik iki. Berarti nek owake iki. Tak katam iki gak setengah pintar nek. Iya. Kewi gawe terus sampean. Gawe terus. Iku nek wis dadi kan pas setengah pintar iki. Lah iya kuwi pesen sak mono iki engko sik sampean sing gawe ne. Iya. Mbok ampun ngene lho. Wong kene nganti ra uman ngono lho. Wong kene-kene malah. Wong kene malah ra ngono kene. Kurang gareng. Akhire ne oh wis entar. Sampean ra mau-mau. Heeh. Sing pesen yo akeh, guys. Nah ini masih banyak, nanti saya mau ngewaki kakung cilik. Eh? Heeh. Ngopo? Kancamu. Iya, kancaku. Hadra. Heeh, selawatan. Ora milu sampean. Heeh. Nah, lan dianune sampean. Wayang-wayang. Ndang ngewaki cilik. Ayo gek diramongne, Lek. Ya gek diramongne ya. Iya, iya. Nah ini saya mau ngirisin ini iwangi mak we. Iya lek. Tadi ngomong apa ke sih? Heh? Aku mau pasenan. Mau sisiran. Pasenan iki. Heh? Siti. Sopo? Oh, mamaku to. Mbak Iti. Mbak Iti to. Rewang. Oh, Mbak Iti Rewang. Lah ngopo lek? Entah gak dirampung nih ki. Atel. Nah oke teman-teman, cukup sekian video dari saya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.